kawulaku cantrik-cantrikku sing kepengin golek tombo karo aku. Kene kene kene. Urut mbaka siji kabeh bakal panyuwune tak udaneni. Waton iso aku menehi tombo, waton aku iso menehi jamu sing duwe lara muga iso dadi waras, sing duwe perkara muga iso dadi tuntas. Sing arep dhewe iki sapa? Menawi pasang kaliman tabik, kula pun abdi panjenengan penembahan masyarakat kiwa tengen kene. Inggih. Saka ngendi? Pedusan. Oh. Jenengmu? Kula pun Mawadah. Mawadah. Inggih. Ha sing mburi kuwi kula nuwun sewu penembahan. Kula pun Jumar. Oh. Iki kok kaya sandangane kembar. Nyuwun pangapunten, menika bojo kula. Lho lho lho. Bojomu? Inggih. Ora, Mawadah iki umure pira? Kula 3 dasa gangsal. Jumar 7 dasa. Ngar modar kok aneh-aneh, Mar. Lah terus wigatine? Kula menika nyuwun pangapunten penembahan badhe nyuwun syarat srana kula menika sampun nglampahi bebrayan pinten-pinten taun nanging dereng dipun paringi momongan. Isep dening si kumbang kongsi tuntas. Kuwi perlambange kanthi basa Jawa sing alus wong ngadani saresmi. Walah. Dong kula nggih ta, terus entupe dikerekke ngaten ta. Ayo ngono kuwi. Terus supaya si napa jenenge niku si kembang wau iso ngolah wujuding sari tukul woh-wohanipun kados dene tiyang pawesti ingkang gerbini. Ha, dikerepi. Nggih. Kowe iki ora duwe anak iki ora kok perkara kowe iki duwe penyakit ora, ning janjane amit lho. Ya, Mar. Nggih. Bojomu iki wis ora mentala ngladeni kowe. Wong ya awakmu wis kaya ngono. Bojomu isih enom, mula nek nyawang kowe kaya ngono kuwi jane-jane ora tekan. Nggih nyuwun pangapunten ya kae kaya ngene wong kula ya iso omong karo bojo kula, kowe merem dah Mawadah. Mereme ngrasake tok wae rasah melek. Nek kowe melek nyawang aku ki wong aku wis kaya mbahmu. Kok menika mboten mentala wong lanang ora nganggo parfum babar blas ambune ming minyak telon. Arang ya nggo mblonyo awak kok. Wis ngono wae ora ana tambane, aku ora iso menehi tombo karo kowe menyuwun ngersaning Gusti tan kendhat menuwun lan budidaya dikerepi mengko rak terus diparingi momongan. Ngono ya? Nggih. Karo si Jumar kowe dukai le ngombe ndok bebek. Nggih. Nek isih kurang sak teleke ya, Mar. Nggih. Ngestokaken dawuh. Mlaku wis ungkras-ungkris ngono kok. Aneh-aneh. Ya Dik ya bali ya mampir pasar tuku ndok bebek. Inggih, mangke kula oblake. Engko tak campuri sprite. Nggih. Kuningane tok wae. Inggih, ngestokaken dawuh. Putihane aja dibuang, digoreng nggo lawuh. Ngirit men to ya. Kuwi sapa kuwi? An. Maju rene. Saka ngendi kowe? Kula ing dusun mriki mawon. Jenengmu? Kula Obra. Rumangsaku kok kiwa tengenku ki wonge lucu-lucu. Iso marai dawake umur. Lah nggih. Lah iya. Kowe kok le nyawang kaya ora pener-pener iki apa blawur piye? Radi mboten cetha. Oh ya syukur. Lah ngopo? Ajeng nambahke mripat kula niki. Kula niku nek diruruhi sok ora semaur mergo wonge sing ngruruhi ora ketara. Lah sebabe riyen dek cilik niki bathuk kula ketancep tonggak. Oh, dadi kula niku nyawa sambungan. Iya iya. Ya iso ora apa-apa, ndal mripate kepengin mari. Nggih. Tuku wortel di blender Terus diombe wortel ki ana vitamin A. Vitamin A ki iso nggo tamba mata. Oh, ngaten nggih. Heeh. Sedinten ping pinten? Ping 3, esuk awan sore, esuk awan sore. 4 kilo sak ombenan. Niku nambani mata napa ajeng mencret? Kowe dikandani ngeyel wis ana gek bali kono kono RC-ne diselah kono. RC kaya plangkringan bebek ana dienggo ngalor ngidul. Katresnan kula kok nggih ampun ngados mekaten penemban wong sing numbaske bensin nggih nyok panjenengan. Lah iya wis kono. Kono bali kono. Nggih. Wortel. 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 Nggih, nggih ngestaken dawuh wortel. Nggih, heeh. Bali. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Ya, wis kono. Nunggu wortel di blender. Terus diombe. Ngagem mendhok, Mbak. Ora usah ngondhok. Ora usah melu-melu sik Jumar mau. Kae tambane Jumar beda karo tambamu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Iya, iya, sing ati-ati. Nggih, nggih. Kula nuwun penemban. Kowe kok kaya tau weruh aku. Sak kliraman ning dalan wates. Kula ingkang sade salak. Oh. Pak Man-man ngono kae to. Nggih, nggih. Sadosipun lae penemban sadosipun lae. Wis penemban nang basi. Lae nyuwun tembus mados samangkene. Kena omongan ora cetha to, Man? Aku nek nemoni kowe nganti bunek. Ketok iki akeh kata-katane ning metune mung sithik. Dadi sadosipun sedene sampun siamung kanca-kanca pengrawit supados samangke tandha tangan sing. Iya, iya. Lah masalahe apa? Lha namung kepengin supados. Engko sithik meneng. Lha menika supados anggen kula sade salak menika supados saged laris tinimbang anu sing bakul jejer-jejer kula. Kita kandhani. Sing jeneng wong dodolan ki aja sok saingan, ya. Terus kowe nggunakake cara saingan kowe nebar bab sing elek ning tangga-tangga mulih dodol kuwi terus nggonamu laris dhewe. Ya apa rumangsamu kowe tentrem? Ora. Kowe bakal dijugriyani karo kanca-kanca tangga-tangga tanggamu sing dodol. Lho, kae nggone sik man kae kok laris dhewe kae nggunakake pesugihan apa, nggunakake dukun ngendi, kuwi mesti malah do dirasani. Anut karo titahing Gusti, ngono. Manut utawa nrima ing pandum, panduming rejeki lagi semene ya ditampa. Ngucap syukur ngersane Gusti, panduming rejeki sedina sesuk semene ya kudu ditampa. Aja sok ngresula. Wong ki nampa apa anane. Mekaten. Iya. Aja sok duwe cara kepengin ngasorake sing aku ki pendhita ki ya nek tok pikir pendhita-pendhita liyane ki ya akeh. Ning aku ora pengen bersaing, wong kaya ngono kuwi duwe pelanggan dhewe-dhewe kok. Ya, isi. Piye muni piye kowe? Inji. Ayo wis kono. Wis bali ora usah dadak werna-werna. Lah iso mboten saged. Suwan mangke menika supados menika. Heeh. Inji. Wis kono bali kono. Ya kula betakaken salak. Ya, ya. Kagem penemban betakaken salak padahal. Salak madu. Ya, ya, matur. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Lho. Salak madu kok isine tawon. Aku ngonceki men dintum ndasku, heeh. Seneng kowe ya, oh lah kurang ajar. Nyun pamit penemban, nyun pamit. Ya, ya sing ajar. Sapa sing sing sing. Samangkene. Kena omongan ora cetha to, Man? Aku nek nemoni kowe nganti bunek. Ketok iki akeh kata-katane ning metune mung sithik. Dadi sadosipun sedene sampun siamung kanca-kanca pengrawit supados samangke tandha tangan sing. Iya, iya. Lah masalahe apa? Lha namung kepengin supados. Engko sithik meneng. Lha menika supados anggen kula sadu salak menika supados saged laris tinimbang anu sing bakul jejer-jejer kula. Tak andani. Sing jeneng wong dodolan ki aja sok saingan, ya. Terus kowe nggunakake cara saingan kowe nebar bab sing elek ning tangga-tangga mulih do dodol kuwi terus nggonamu laris dhewe. Ya apa rumangsamu kowe tentrem? Ora. Kowe bakal dijugriani karo kanca-kanca tangga-tangga tanggamu sing do dodol. Lho, kae nggone Sikman kae kok laris dhewe kae nggunakake pesugihan apa, nggunakake dukun ngendi, kuwi mesti malah do dirasani. Anut karo titahing Gusti, ngono. Manut utawa nrima ing pandum, panduming rejeki lagi semene ya ditampa. Ngucap syukur ngersane Gusti, panduming rejeki sedina sesuk semene ya kudu ditampa. Aja sok ngresula. Wong ki nampa apa anane. Mekaten. Iya. Aja sok duwe cara kepengin ngasorake sing aku ki pendhita ki ya nek tok pikir pendhita-pendhita liyane ki ya akeh. Ning aku ora pengen bersaing, wong kaya ngono kuwi duwe pelanggan dhewe-dhewe kok. Ya, isi. Piye muni piye kowe? Inji. Ayo wis kono. Wis bali rasa dadak werna-werna. Lah isih mboten saged. Suwan mangke menika supados menika. Heeh. Inji. Inji. Wis kono bali kono. Ya kula betakaken salah. Iya, iya. Kagem tinimbang betakaken salah kadang. Salak madu. Iya, iya, matur. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Lho. Salak madu kok isine tawon. Aku ngonceki men dintum ndasku, heeh. Seneng kowe ya, oh lah kurang ajar. Yen pamit panjenengan pamit. Iya, iya sing ajar. Sing sing sing.